dewe. Elok. Kare dewe piye? Au, au. Kok iso mah, kok malah iso ya? Mendesah iki sih, Mbak. Lah tau krungu soalnya. Piye? Ya krungu ngono kuwi. Krungu sapa? Ya andriku mosok krungu mburiku ya. Selamat malam Mas Gatot Sujarno. Selamat malam. Dados kok Gunung Kidul. Pirang jam rene rene? Iki mau 1:30 jam. 1:30 jam. Numpak apa? Numpak apa ya aku mau ki? Lah apa? Lah aku numpak ket ora mau yo. Numpak Pegasus lah kan. Eh, Mas piye ta? Lek numpak ora mau. Eh, maksudnya Mbak Dalang kuwi. Lek rene mau ki numpak apa? Ah. Jok jok jok. Numpak jok. Jok jok apa? Jok motor apa jok mobil? Jok mobil, mobil. Ya, berarti ngomong karo numpak. Apa? Karo mau? Mobil, mobil. Ah, mobil. Mbak Tatin. Mobil mereknya Mio. Mio kok mobil? Lha ora apa-apa mobil tulisi Mio lho sing nyenengi yo sapa. Mobil apa-apa Suzuki apa ngono. Mbak Tatin, iki Mbak Tatin sing ngono kene. Oh lah iki sing ngundang Elisa. Lah kan ana loro. Oh ya ora apa-apa iki jangan disira kan. Mbak Tatin. Halo. Eh mau sing ngono mbak. Halo halo halo. Berarti toh? Tak takoni yo. Eh mari ngene-ngene ngene. Eh? Iki nek wis ras terkuat di bumi domongan iki bapak-bapak wis ora melu. Aku takon kowe mau saka kono jam pira saka Kulon Progo? Saka Kulon Progo aku jam 09.00. Karo sapa? Karo Pak Tulus. Oh, mulane kok ki mau tresnaku Tulus jroning kalbu tekne rene karo Pak Tulus to. Lah iya. Lah kok yo tresnaku Gatot jroning kalbu ngono mau ki. Aku arep ngono ning ora masuk. Ora masuk. Masuk yo gak. Masuk ora masuk. Ora. Aku yo masuk ne. Ya sakmono gedene. Kowe elastis mrene to. Ora Mas Gatot, kowe mau teko kene kok jarene ra njujuk kelurahan. Heh? Jarene ra njujuk kelurahan. Loh, jare njujuk angkringan. UMKM di sini biar jalan. Aku terus jajan ning ngono. Ning angkringan. Loh. Lah apa ning kono ngapa kok ning angkringan kok ra ning kelurahan? Ngopi. Ngopi sih. Oh, ngopi. Jeruk no. Kopi, Pak, nggih. Pahit apa lagi, Mas? Lah mbok nyeruput wae urung aku ya ngono. Lah kan aku urung ngombe. Eh kuwi jenenge wong bakul iki mesti nawani. Nawani. Nek jenenge ana wong tuku iki, Mas nyuwun pahit napa legi ngono lho. Lah aku ki gur cenuk kopi, pahit Pak. Pahit napa legi. Lah aku mbuh wong urung nyeruput aku yo ngono. Lah apa kleru? Urung jajal. Ada angkringan dan lain mari kita larisi. Larisi. Ngono. Jenenge dodole bener mau angkringan Pak sapa bener. Eh mbokku ki biyen tau bakul ayam goreng ora laris. Lah. Ndak tulisane ngarepan. Piye? Iki ayam goreng simbok. Kleru lah ana sing tuku. Lah kudune tulisane simbok goreng ayam. Lah ayam goreng simbok lek wong tuku wedi katon digoreng. Lho. Piye maksudnya? Ayam goreng simbok. Lah simbok wis sing dodol digoreng ayam lah sira tuku pra gila. Ayam goreng simbok sing bener. Bener. Simbok goreng ayam. Ayam. Dah Wonosari Pak Parman tak kon ganti sesuk. Ayo kae kok ya. Lah ning dinti ayam gorenge ngarep dhewe lah gek mburine karepe apa labele ngono. Ayam goreng labele mburi. Labele simbok. Dadine ayam goreng simbok. Lah mesake simbok. Simbok digoreng. Lah kudune simbok goreng ayam sing bener. Iso nek dodol ben laris ngono kuwi trike. Aku kok tirunen. Dadi piye nek aku sing dodol? Nek kono masuk gur ndelok wong upamane Tatin. Tatin. Yo ayam goreng Tatin lah kowe ora gosong digoreng pitik mosok pitik goreng ingkung kan ingkunge sing endi ya upamane lho kan sesane iki dungkong lah apa sekarangmu ning selane ingkung nggih sing jelas iki pokoke lancar adicarane Surya Surya Diningratan Kelurahan Surya Diningratan iki taun iki wis ana kemajuane ternyata memperoleh banyak kejuaraan apa wae Mas Gatot contone PKK juara satu lomba i apa iki IFA tingkat kota atau bener iya terus juara tiga lomba aku hatinya PKK tingkat kota terus juara dua lomba administrasi PKK tingkat kota. Luar biasa. Terus apa meneh? Menika wonten bank sampah. Bank sampah. Juara dua lomba cerdas cermat Faskel tingkat kota. Nah, Faskel ke apa? Mbah apa sa? Fasilitas kelurahan apa-apa ya? Oh, tak kira fasih lekalkel. Kalkel. Guyu. Harapannya
lomba guyu tadi. Harapannya Surya Diningratan. Surya Diningratan. Surya Diningratan. Nah. Lebih inovatif, rakyatnya guyub rukun, ayem-ayem, toto titi tentrem. Amin. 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 Ini yang, sudah yang ketiga kalinya ya? Sudah yang ketiga kalinya. Oh, iya. Yang pertama ikut kan? Ikut, yang kedua kok enggak diajak? Oh beda. Kenapa beda? Ya kamu kan jatah bintang tamu itu agak mahal. Yora ya. Jadi enggak bisa sering-sering, ora iso kerep-kerep. Asline iki mahal karo ora iku gurih dibandingke karo sapa. Oh ngono ya. Heeh, ya. Ya bener ya. Bener. Lah ya padha karo kowe tuku pecel. Kuwi mahal apa ora? Gur kari perbandingane ropo. Nek perbandingan karo sate murah. Nek karo sego kucing? Nah, meh padha. Lah tatin iki tok anggap larang, tok bandingke karo sapa? Oh, lah iya. Karo gatot. Lah berarti aku kok padha kowe, matur nuwun. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun alhamdulillah. Dibandingke Happy Asmara ya murah banget. Alhamdulillah kejebak. Kok padha jarene? Ya alhamdulillah ya iso padha ya. Ya iki disambi ya Mbak karo paring panglipur. Lagune Caping Gunung kita persembahkan. Siji nggo sobat ngebyar iki mau wis paring apa ya jenenge bebungah lilalae yeah. Bebungahe kuwi engko iso dienggo dibagi-bagi pada waktu wayangan ana dorprese mangko. Oke. Okay. Oh, dorpresnya menarik-menarik pokoke ana ana kipas angin, ana dispenser, ana macam-macam pokoke. Ana Indomie sak dus barang. Iya. Yeah. Matur nuwun menika sobat ngebyar. Terus kalian tak kirim-kirim duit buat yang nonton dari rumah. Streamingnya ada dua. Terima kasih untuk Dalang Seno Channel. Wah iki jan-jane arep tak streaming, Mbak. Neng Neng dilalah kepiye yo aku yo matur nuwun karo kanca-kanca Mbah Kakung menika Putra Jawa Putra Channel yo wingi tak streaming Mbak yo mangkat. Terus dari Dalang Seno Channel juga wingi tak streaming yo Mas Agus yo ngomong ngono. Monggo-monggo silahkan di streaming bebas matur suwun ning yo kuwi danane mengko pokok men mung rokok karo madang. Lumayan ku yo biasanya oh, berarti itu. Orang ngerokok. Mau ngerokok karo madang yo rekoso ngerokok karo oh, madang. Ayo angel lho, angel lho. Berarti orang ngerokok jenenge. Ya apa? Terus madang sik, sik ngerokok. Ngerokok karo madang lu judek ora? Aku lu judek kayak gitu Bang. Ket mau iki maksudnya iki Dek, ku mau lir ini numpak apa malah ngomong aku lir numpak orang mau bareng nganu mau saiki ngerokok karo madang kok ora iso. Iso apa kowe ngerokok karo madang? Dibarengke ra? Yo, iya, yo, berarti ngemut rokok gak susuli sego. Maksudnya ini dikei sego karo rokok no lo. Oh, jadi rokoknya dibuntel sego. Kepiye, ngono iki kepiye tim? Angel lo, ngono lo. Judek sego, terus karo dikei sego, terus rokoknya bakone dibuka, wor-worke sego kayak tulang kayak kowe. Oh, iya. Nah, nek kuwi malah hooh. Mau kok gurak nesu lho semu. Kowe kan awor aku gurak nesu. Lah kan kok sul ayo wae urung sida apa-apa wis andang. Caping Gunung ya iki. Caping Gunung kita okay. Persembahkan untuk yang nonton dari rumah ada EFC, Elisa Fans Club, ono TTL, Tatin di Top Lover sing ikut menyimak, Skobolo Seno juga menyimak matur sembah nuwun yo. Caping Gunung. Oke, okay, juga selamat datang teman-teman sing seneng joget. Manusia paling optimis di dunia. Kok optimis? Manusia sendok neng diri kok sendok yakin kok bakal itu sego. Halo. Oh bener ya. Penting sendoknya dulu kalau. Nek cara wong aku neng diri wis gorek. Oh bener kulino kulino. Soalnya optimis kok entuk rokok. Lah entuk ora? Entuk iki mau. Entuk lho ora ngono lho, entuk lho kowe. Lah mulane. Ya ini streamingnya 1000 lebih semuanya. Okay. Oh iya, matur suwun. Nggih, pokoknya terima kasih Dalang Seno, Putra Jawa Channel, terima kasih. Oke. Okay. Dibawani ya, Mbak? Iya. Yeah. Iya, kowe sik. Hah? Kowe sik, Lam. Aku sik. Heeh. Oh. Terus aku sing bawa jenengan sing jengkleng. Iya, yes, semanut. Pomen rong larik engko terus tak bagi sinden-sinden karo ngenalke. Oh iya. Oke. Okay. Rong larik kayak disiram. Ayo, Tin. Bu haluan, karmu aku ora gagas gatot. Totot. Heh, nanti totot iki lho. Ku nek ngekeki sing elek. Lah. Nyo. Nah, kuwi elek banget. Aku ya nganggo tot e. Iya. Tatin titot. Tatin titot dilewi ya gatot. Dadi padha-padha tot e. Iki trio iki wis apik lho, gatot, tatin, ro Elisa. Dadine trio apa? Gatel. Weh, ditambahi siji neh. Apa? Anting.
Gatelan, Gatot, Tatin, Elisa Hanting. Ayo terus. Ya sesuk gawe ya. Oh, Mbak Menawa sesuk diundang bareng-bareng ya. Wong telu ra mangkat aku. Saben bengi. Saben bengi. Nyawang. Wah, kaya ketoprak. Kota ini sudah tua ya. Oh, sing muni kene jenglenge. Oh. Jawane Tatin. Garapane kene iki dangdang tung. Oke, siap. Ora lho, kudune nek jenglenge aja nganti kena, lek mau kena apa ta jene? Anu terlalu semaput tok, Bro. Panggendol apa ki? Wah. Ngono lho tok wajan. Piye ora trimo? Sing aku ora lata lho nek lata mak jeran ngono iso ngono lho mau. Ora, aku lagi ngene lho nek lata iso mak ngono piye iso? Kowe lagi ngene. Aku lagi ngene. Lagi ngene. Heeh. Aku tujune urung. Urung ta? Urung, siap. Si iso apa? Yuk, gilok kadang. Dipaske to totot. Mengelane aja kok kian pola sih. Alang kudu apa-apa wis pola yang tekan gone ya. Lah tancep kadoan kok. Yen memajang. Aduh aku. Among karo. Jekang-jekang ini gak ganti kue sama bah oh ngono kue manut sing bayar manut sing bayar berarti kono komandone kene manut sing bayar manut sing bayar berarti kono dan kono sing bayar sapa? Aku aku dhewe modal mas wah lah iya dalam kandel lah ya wajah. Tak kira Pak Lurah, sing bayar Pak Lurah berarti mana Pak Lurah? Nah, arah mukul terbukti. Tangannya jebul kene sih. Iki mas terang bares, bu dalang, mbak dalang. Yo, kado diurut ke kene. Nah, ya diurut ke, men rada kepenak awake. Sapa jenenge saka ngendi status? Je, sugeng dalu. Mas Mi sinden diunggahke mas, nanggon streaming bareng. Wah, tak unggah ne. Kok siapa? Mek sindir nih lah, tak kan ngunggah ke. Oh ngono lah, kamu. Diunggah ke tekan batu. Diunggah ke tekan batu. Kok kene tak ubah. Nah mikir sindir di. Ngonak ke lho mbak semua. Diunggah. Sakar muarto unggah ke luar, luar kono. Nah yuk munggah di wira iso. Masuk mik maksudnya juga ke. Monggo mbak. Jeh, dari nepang akan nami kula Okta. Okta, lahir Oktober mesti. Yeah, berarti baru ulang tahun apa durung? Bar. Tanggal 16. Selamat ya, Bang. Selamat ya, Okta. Ulang tahun yang keberapa? Selamat. 23. Kok tak naik hadiah apa ya? Kok tak naik door prize? Usia 23 itu memang usia yang sangat ideal sekali untuk menuju 24 ya. Ora tak kira apa. Dari mana asalnya? Saking Bambang Lipuro. Bambang Lipuro ya. Oke. Bali, singkatannya Bali. Bambang Lipuro. Larik ke telu. Kembang wae wetan kuno. Sing nembang iki lho kok ya meso aku sing doyak. Iki lho kebacut kiri kemana tak tiga lumo. Halo eh kak keng sopah ngono lho. Kak keng kono. Harap adik. Kayak Oktay lho. Boten.
Moh. Aja moh kok dicacake kala jono. Sebelah. Dikira sapi. Kono. Urung itu sing urung mesti. Sakaremu arek ana terus tekan rampung ya entuk. Iki lek iso mari gor tati nek iki tak urung mari. Karemu. Ini siapa namanya? Derek nepangken, nami kula Siti Dwi Rahmawati. Siti Dwi Rahmawati, panggilannya? Panggilannya Siti. Oh, Siti. Siti Similikiti. Ya. Saking griya. Oh, dia leres. Ayo. Leres, Bu, menika saking griya. Nggih, nek sing mayangan apa sing lapangan? Griyane pundi? Bogem. Bogem. Nggih. Oh. Oh, gon sing ora lara. Beda kuwi. Kae lho gon radio ngene. Heeh. Ya, kae ning kae daerah oh, Sleman, kok sing kono lor. Nek iki kan wetan. Kowe kok apal men? Gon pengetokan ngono kuwi kok apal men ngetoke ping pira e, Tin? Eh, aku ora tak ketok. Kae ono lho, Mbak Siti. Oh iya. Saka Bogem. Pacitan Pacitan Mas Bayu saya alon ni biasa, aku rakyat kayak leren dewi. Iya, ini demak ibat tangguin apa itu? Kok gembur ibat tangguin? Dah yang naik atas ini batok. Ibat tangguin gembur kan tuh. Orang biasanya ibat tangguin orang sing atas lo. Laku itu gane. Iki lah maksudnya tangan iki lo. Tanggone ngendi? Iki tanggone weteng lho tangan. Waduh. Tanggone ngendi? Ya Ariza. Nek kuwi iki sampinge ra tanggone. Tanggone iki sampinge to. Dadak gletak aku. Oh, angel. Mentek di samping. Ariza. Saking kiyungan nek wis apal nek. Heeh, penyanyi sing paling asli. Kok iso asli? Ori. Yo. Ariza, original. Ora wani nek. Ora. Ora ditemok malah demok sik nek kuwi. Mbak A, Sarah cepake parian. Kok kowe kejatah parian tok? Ayo. Siapke, Mbak? Heeh, iya. Panas. Ciri khas nyengkling suarane. Suryo Diningratan. Siap-siap parian nggo Suryo Diningratan. Minggiran ya iso. Ya. Mantri jeron. Mangan ketan. Terus neng pinggir blumbang pinggir. Jegur. Mugi warga Suryo Diningratan. Heeh. Semakin berkembang. Wow, dapat kabar kabeh kok jeneng. Apa ya cungane? Apa yang dulu? Oh, jazal ini yang dulu. Ya ora mungkin. Kuwi mesti dikei sapa ayo. Ayo ndelok HP. Sebelahnya sapa iki? Oh, Mbak Wahyu. Mbak Wahyu juga dapat parian. Ara mangan ketan kuwi ning pinggir kolam apa ning tengah kolam ya ora apa-apa. Coba, Mbak. Nano. Ana macan. Randuwe untu. Waduh. Masih do medeni. Lho ora sida sikatan iku macane. Macane ompong. Lah brakot kepindale gur kelah-keloh. Mungkin ora kenyo. Ning malah risi kae lho api. Atan macanan. Ngene iki lho ya. Malah ora kena gigi. Terus. Warga Suryo Diningratan. Hah? Mugi tansah rahayu. Amin. Monggo Bu niki wonten macan randhe. Untu mbok menawi jenengan macan randhe lambe. Monggo Bu silakan Bu. Kok piye? Iso bae to. Tuku ketan. Oh nggih padha niki wae tuku ketane ngapunten nanding blumbang lho.
Neng kulon praga. Ini Mbak Tati. Neng anakku ya. Anakku kira ana ketan ya. Ana ini apa? Tempe bengok. Eh? Tempe bengok kupingnya. Oh, tempe bengok. Apa besengek jare? Ayo besengek. Besengek iki alias tempe bengok. Oh gitu. Ngono iki. Tempe ne bengok, besengeke apa? Nama lainnya. Oh gitu. Eh Mbak. Ini tunggal dini jalannya karo Gatot ini. Sing bener ini tempe benguk. Ora tempe ini benguk. Nek tempe ini benguk berarti kuwi sing gawa tempe ini jenenge benguk. Oh. Tempe benguk. Ya beda tau. Lah maksud tempe ini benguk ini pada karo. Tempe net benguk tatin ngono kuwi. Tempe benguk. Tempe benguk besenge. Nah, ngono. Ku sing diapake ta kuwi? Sing di kei santen. Oh, kei santel. Santen. jenenge manungsae kedunungan inalali santen. Oh, iya. Santen iso dadi santel. Are muni santene kentel dadi santel. Santele kenten. Aku wedi. Ora apa-apa, ora perlu wedu. Arep kok kleru ora perlu wedu. Wis ngerti karepe. Ya, Bu Sumi. Ora masalah wong metine wengu. Apa metine wengu. Apa? Metune wengi. Oh, metune wengi. Lah iya kan tempe bengu iki mah metine wengu ayo. Oh iya. Terus Bu. Warga Suryadine Ngratan. Hah? Bagya mulya. Oh. Amin. Kulon Progo dadi bagya mulya. Heeh. Anteng maju teng. Wah. Maju teng. HP nang wae ayo. Iya maju kene. Wah, iki gawe parian paling ya cetak titik tik tak ngrik. Ayo maju kene. Ayo teng maju nek wis maju gek ngegolke teng. Nah, Mbak Anteng. Yo, alah wis wira ketemu aku, kangen aku. Ini Salimat sik ro kakak. Nggir. Selamat ya. Kowe iki malah minggir, kene iki kudu Sleman, kene iki kota. Minggiran iki minggiran. Wedi nek nabrak. Minggiran kudu gur minggir. Oh iya, minggiran. Ya. Minggir, Mas. Ya. Kene iki apa Andera? Nggih, sugeng dalu Mbak Risa. Ya ampun, nanti. Dalu Mbak Tatin, ya ampun cantik sekali. Seko Eropa aja padha Mbak Tatin ya bar seko Eropa. Awake langsung padha. Boten. Ora. Ning kono makamanmu apa hamburger? Amane roti. Oh, la iya mulane. Tomat. Jejer wong telu malah kok bakpia. 010. Ngene nek jejer ketu. Ha kan bakpia 010. 01. Masa aku lumu ta, Mas? Kowe kosong, aku satu iki kosong. Lah sampean satu kondi satu jembling. Aku ki arep ngene iki satu lho ora percaya dua. Ya kosong. 03 wis. Ora ya padha ngene kok bobote lho. Apa ya dadak kon apa dadak kon moto to, Cak? Iki kowe iki kosong, aku satu, kowe iki kosong, percaya. Ora iki kosong. Wong lemune padha lho. Sih, lah kok ora jelaske iki ya. Piye to? Kok bak piake lho kosong, aku satu, kowe kosong. Ora iki tetep kosong. Kowe duwe android fotonen ben percaya sa. Sing satu iki, satu sapa ne? Apane? Bakpia kae kok ana sing kosong. Iki ki ra ana bakpia, anane kosong. Ibarat bakpia ki kosong, satu kosong. Lah ndi bakpiane? Ibarat. Rasa anggo ibarat wong iki genah lemu. Berarti kosong. Aku karep lemu ki satu ya, Cah. Satune bentuke sing piye? Pancen nanteng ya dadak didongke. Kuwi maksude pancuran kapet sendang. Wah, wi carane pancuran kapet sendang sempera. Pancuran lho. Aku kosong satu kosong. Pancuran kapet sendang iki pancuran kapet tlaga. Semene kok sendang. Segoro ora tlaga. Ora ngonamu. Iki jane sing marahi mau iki lho. Mau dadakmu ni 1-0-1 barang. Aku bingung. Lah wong gur tak ibarke bakpia kok do tekan segoro asin iki. Lah aku ki yo goleki bakpia mereke 010 iki sing endi? Sing bening 001-00. Bakpia Slawi 75 ngono kuwi lho.
bakpia aku. Bakpia Selawe, bakpia 75 lah kuwi entuk telu bakpiane berarti. Kok entuk telu? Selawe gek 75 berarti kan entuk telu Selawe. Wes Gatot kalah nek mengalahkan ras terkuat di bumi. Iya, gek parian. Parian siji ayo ting. Heeh, Surya Diningratan ayo mikir. Sepiro dindingane? Lunga ngetan. Eh salah. Nano. Oh, salah. Samono kok ya kowe tekan Eropa ya dadi dhuwur tenan ta. Yo. Lunga ngetan. Terus katam. Kacul wae. Oh, mergo probo. Kowe salah nek mu ninteng. Kuping kosok. Eh, ora apa-apa sesuk tak gone jangan so malah enak. Apa? Lah jare bosok gone jangan so aku ngono. Kira tempe. Sajak serik nano nano tau ngapa tau tau ana sejarah tau iki oh ndak enek ndak doyan aku iyalah ayo teng lho lho ngetan lho ngetan ketemu duda weleh Mugi warga Surya Diningratan keduren, muduren, mudun, mudun. Sepiro tuh jaring nak muninteng lho, Bu. Kowe mangi wis bener awale, tapi engko kari-kari ning kowe munggah dhewe. Iya, iya, iya. Nano, nano, lunga ngetan. Nano, nano, ketemu Probo. Ya, ketemu Probo. Mugi warga Surya Diningratan. Mugi warga Surya Diningratan. Sampun lho. Kowe ngerti. Eh Prabu ira kleru. Eh Prabu kira kleru. Ingin badhe mirsani calon keluarga Padu monggo. Awe dene ayem tentrem. Ayem tentrem bahagia mulia ya. Mugi warga sampun ayo. Mugi warga. Allah Surya. Ora apa-apa. Ya dieling-eling. Ayo aja nek Mas Solikin malah pas iki. Biasane sing rapasi Solikin ya ayo. Mugi warga Surya Diningratan tansah pinaringan. Apa? Balo, balo. Pinaringan. Atau tuntut Kartototo Raharjo. Bagyo Mulyo Raharjo. Oh ya, tambahin Raharjo. Wah, ajan kaya bis, tambahin Raharjo. Mbak Raharjo Prayogo, sumber kencono ditambahin kabeh. Gak apa-apa. Harno. Nah, iki saiki cara maduranan, ayo coba. Iya. Tekan kene. Nadian wadon. Iki lho padu terus lho Mas Gatot iki nek rambok lerae gawat lho iki. Biasa. Ora panas udan, nadian wadon. Peng panas udan ya. Wis ben ora apa-apa. Aku suwe ora ngerti wong padu kok. Ngerti ku gur doang ayam tentrem. Panas udan panas ngono. Panas udan. Leng-aleng sayang. Iya tau lagi jari no. Sepi gunung nganggo miso ora. Nganggo ora. Lah ya kowe kuwi sing duwe. Ki bapak-bapak iso muni sayang ora? Oh iya. Oh gege ngisini sini. Oh berarti miso cape gunung sayang ngaten nggih bapak-bapak. Oh iya iso. Di dirijeni Mas. Ya kowe. Siji, loro, telu. Miso cape gunung sayang. Sayangmu ditopak. Iki enggak mau berbohong dengan hatinya kok soalnya. Yo Nadian. Make bineka. Kok guyu ta to? Kuwi iki bahasa Nadian wadon sarta lanang. Atine apa teng nek cara Madura? Nadian wadon sarta lanang. Oh, lha cara Madura. Aku ki Madura sing tak dongi gur sate kok yo. Lake. Sate Madura nek ngene iki ora dong. Make iki kok tadi. Apa mau make binek? Eh, baleni. Ya sing mau sabar. Ya.
Kurang entek awe. Make bineka labeng laken. Apa-apa? Laken. Lake. Oh lake. Lelaki tulen. Oh, lelaki tulen. Berarti sampean laken. Lelaki. Lah iya lelaki tulen. Heeh, heeh. Kok jegur aku. Kowe kan yo lelaki. Iya, heeh. Lah iya bener toh berarti jenengan laken, Mas. Aduh, aduh, kejegur dhewe aku. Yo ngalah bacot omong aku. Ora apa-apa wis. Wis ora apa, Bro. Lelaki tulen no, Pak Menteri laken berarti. Yo ngalah, malah dibaleni neh, Tit. Inumane banyu bening cara Madura piye, Ting? Inumena song berese berese banyu bening apa? Inumena son berseh berseh kuwi artine minumannya banyu bening. Oh, banyu bening. Kono aku banyu bening iki waka-waka kok ya. Eh, ayo ayo, iki diteruske caping geneng dedes. Waka-waka ta udu ya. Lah sendiri waka. Lah kok kowe ngerti nek waka-waka aku muni waka-waka malah. Iya. Nah, iki caping gunungnya modelnya dua. Anteng cara Madura engko dialihkan Mbak Tatin cara Jawa. Oke. Tak kirimkan untuk sedulur-sedulur sing merapat sing sudah lama sekali juga Bukasi. Kelingan ra, Mbak? Kelingan. Bukasi ya, yo. Yang ikut nonton makasih Bukasi. Yo. Nanti minta langgam rengu matur suwun. Oke. Okay. Ada Romo Handi juga nonton matur suwun. Menika nyusul Pak Parjo, matur nuwun Pak Parjo. Nggih. Yo, caping gedeng Mbak Anting. Mangga dimulai Mbak Anting. Kinjaman berjalan boleh dengan aku terlalu bareng Mas Gatot karo Mbak Tatin. Jawa wae ya, Jawa. Jawa, Madura, Madura iki ya, Jawa. Jawa Timur lho, Madura. Oh iya, nek. Maksudnya Jawa Tengah. Iya sik maksudnya sing sairi sing kok biasane. Biasane piye? Masokor bisa kae. Iya. Siji. Kok ndak untel lakune nek kaya si Anting. Aku ya ora iso, ya. Siji, loro, telu. Sokor bisa. Nyaman. Gunung desa. Yeah.
Ayo, ngenteni kok malah mikir. Kok angel mentole bareng. Musuh wong loro iki ora koso. Aku berarti. Ha, ayo. Aja dobah meneng ngopi nek ana aku. Asoko ra bisa nyawan. Gunung desa. Iya, ini kita panggil ke depan. Pertanyaannya sama Mas Gatot. Oke. Dari perwakilan dari UMKM, siapa aja boleh maju? Silakan maju, nanti ada pertanyaan. Pertanyaannya gampang. Biar pelajaran SD tahun 90. UMKM, terus perwakilan dari panitia, boleh. Karang Taruna, Karang Taruna, boleh. Limnas juga boleh. Terus Linmas juga boleh. Papat iki sisan 10 wae ya, Mas. Linmas. Terus yang dari luar boleh, dari luar yang bukan warga Suryodiningratan. Terus ada lagi yang dari warga Suryodiningratan asli. Monggo migah mriki mengko insyaallah. 6 ya, 6 ya. Gak main todor wis. Monggo Mas mriki Mas. Dulu 6 dulu. Dari UMKM kemudian UMKM panitia. Panitia Karang Taruna. Yang parkir juga boleh. Nah, Linmas apa parkir ini? Nah, Linmas. Nah, mriki Pak, mriki Pak. Nah. Yang dari luar Suryodiningratan sama. Ah, gur arep pindah nggon. Suryodiningratan. Monggo mriki enggak apa-apa, gampang banget. Ayo, pertanyaannya gampang aja. Yang UMKM dulu mana? Ayo, ada yang mau maju. Oh, pertanyaan gampang, Won. Jenengan mriki enggak apa-apa tadi. Sekarang ulang tahun ke berapa Kota Jogja? Mriki, Roh. Nah. Ayo, Pak, ayo. Lah, penak. Oh, Roh. Roh. Isko sapa sih iki? Siapa? Ini dari perwakilan mana? Belakangnya. Oh, saya jauh dari Madura. Oh, dari Madura. Oh, makanya tahu bahasanya Mbak Anting tadi. Dengan Pak siapa? Saya Cak Amir. Hah? Cak Amir. Temannya si Adi. Oh iya. Cak Amir, jauh-jauh dari Madura. Iya, Pak. Okay. Ini pertanyaannya ulang tahun ke berapa Kota Jogja? Pira? Diulang, ulang tahun keberapa Kota Jogja? 208. Betul ya? Ya, nanti tulis anu, karcisnya mau di sini. Karcis. Nah, niki karcisnya. Ya, tahunnya adalah ulang tahun Kota Jogja yang ke-268. Jenengan ambil satu, nanti di situ ada nomornya ditukarkan. Iya, bismillah. Nomor berapa, Pak? Cepat. Nomor 21, jakete. Kira, berapa? Nomor 7, silakan. David Beckham. Nomor 7 dicari nomor 7 ya, Pak. Oke. Panitia nih ya. Coba, selamat dapat kipas angin. Terima kasih ya, Pak ya. Semoga berkenan dan memperlancar pernapasan. Matur nuwun. Kipas angin kan memperlancar pernapasan. Memperlancar alhamdulillah. Oh, berkah. Mbak ki mau bar dari pengajian. Ternyata dapat rezeki untuk kipas angin. Eh, syukur bejo sewu, Pak. Bar nonton pengajian terus nonton wayang. Luar biasa. Terima kasih, semoga bermanfaat. Ayo. Iki mau ada lagi yang mau maju, Gampang enggak pertanyaannya? Ayo. Cepat. Nah, ayo Pak, mriki Pak. Ya, ngangguk. Ya. Apa? Apa? Katok cekak. Ngangguk. Katok cekak. Saya. Oh. Coba tadi. Katok cekak. Coba niru aku. Niru aku. Duh nyemprot. Nyemprot ya, Mas. Enggak usah ditunggu. Katok cekak kotak-kotak. Niru aku. Katok sesak. Dari siapa di mana, Pak? Dengan Pak siapa? Kok saya iki tak cekel sik endi kene? Endi? Dengan Pak siapa? Rusdianto. Dari mana, Pak? Linggo Bantul. Pertanyaannya gampang. Duwe ndas ra tau ningo. Ngerti mboten duwe ndas ning ora tau ningo? Duwe ndas ra tau ningo. Katot. Hah? Duwe ndas ning ora tau. Nah, aku iso ningo lho. Duwe ndas ra tau ningo, ngerti mboten? Aku ngerti. Apa?
Napa? Betul. Oh, durung. Sepur. Betul. Wee. Soalnya nek dase ningun jelinga kabeh. Nah, juga lah cepet banget lah gerak ngentek kayak iki lah cepet nek ngono. Mendet mah. Ngentek soalnya. Selanjutnya iki ora ana sama panitia. Semoga Anda mendapatkan celana panjang nanti ya, Pak ya. Ya, dibuka aja nomornya nomor pinten iki. Ya. Wah, jangan kaos kaki ini suka kulit ya, Pak. Katot iki pancen. Nomor 6. Ya, dicari bar 6. Alhamdulillah. Wah. Ento tisu. Selamat. Lah iya jeneng wong bejo-bejan kok ya. Bejo-bejan sembako entuk kecap iso sasi. Sing sing mriko kok dereng ten sing munggah penonton enggak apa-apa mangga. Ya langsung 2 3 5. Langsung 2 ha nggih mriki mawon Mbak Tatin nggih pertanyaan. Apa? Wis gampang-gampang lho sapa. Ya perwakilan Wiyoga oleh, perwakilan Sinden oleh. Aku sing bagian ngetokke wae, ngetokke. Lah nek kowe ngetokke aku kon ngopo? Lho ibu-ibu? Nggih, ibu-ibu. Oh, sing mayar ya. Ana sing angel-angel. Nggih, oh sing mayar. Coba Mbak padha-padha ibu-ibu. Bu sinten iki, Bu? Dengan Bu sinten? Ibu Sige Suharyo Yayu Kamalin. Weh. Ibu Sige Suharyo Yayu Kamalin. Niku wong pinten, Bu? Wong telu, Mas. Itu nama neng udara. Oh. Walah. Nama neng. Wis mayar bae. Di nama neng udara. Jenengan saking putih bu. Niku mek di rebut meleh nih. Lapangan wi lho, Bu. Ler lapangan lho, Bu. Eh, ngendi mau kok ana woke bareng? Bu. Ler lapangan aku, Bu. Wong iki cantik. Oh, wong iki cantik. Oh. Ora lho, Bu. Berarti Elisa sangat, Bu. Ayo aku, Bu. Ning kok kowe mangane aku. Iya. Ndi sing cantik? Kuwi lho, Bu. Oh. Ayo naik pertanyaan gampang-gampang bareng. Pertanyaane sik Mas Katot nggih. Yo sih gampang wae. Dikon leren malah munggah. Apa ya kuwi? Ora ngerti aku. Ya tak duduhi duduk sumur wis bener ngono bae lagi. Ya gak jiko nek mbak ora kok ndak salah esuk. Nah. Iki Bu e, Mang Jupuk nah. Nggih, Mang Jupuk Bu. Salam, Ben. Takon dijawab dhewe. Kaya Mr. Bean ya aku iki. Omong dhewe tak jawab dhewe. Nomor berapa, Bu? Nomor 4. Nomor 4 silakan. Wanosari yo tak tonton lho nang kamu itu tak. Kamu ditonton lho Tot. Dalange cah cilik iki lho aku nonton ana sing arep gelut to. Oh. Kok nang Wanosari niko? Sing gelut nggih niku, Bu. Aku nonton ngetutke terus. Nggih niku sing gelut niku. Wong jenenge ngetutke kula lho ora ngerti kudune aja ngetutke dadi ning. Silakan ambil Bu, ambil Bu. Apa itu apa? Nomor 4. Indomie petang selalu dus. Selamat sesuk-sesuk ning warung dijolke dit. Hei, mayane sak dus wis. Ya, saiki ada lagi. Ora mau penontone, penonton. Oleh, oleh, ayo. Kene iso. Salah nek. Loro meneh, loro patel papat. Ah, wis ngono kuwi, bar iki gak nyanyi. Aku ora melu-melu nek iki. Ah, mbok ngono kuwi mok jenggleng iki ya pas iki mau kudune. Iya. Halah. Iya. Santai bro. Mas. Jaluk mbok jenggleng kaya Mas Gatot. Teman delep Mas. Heeh. Eh, kok mekmu direbut terus, Mbak? Eh. Jenenge sapa? Aku mek liyane Mas. Mas Gatot yang ganteng. Sing aleme ya kok ya iki ya. Siapa nama Pak Lurah? Mriki. Iya. Sapa ayo mau? Ayo. Iki aku kok nek ra iso jawab, hadiahe dorpese Pak Gatot tak go mulih. Heeh, oleh-oleh kuwi wae. Apa-apa. Oleh-oleh saking olehe monggo kersa, kula ikhlas nek digo bali ngono. Heeh. Sinten namine Pak Lurah? Pak Sugiono. Salah. Sabi. Sabiono. Sugiono. Sabiono. Nah. Nek baleni nek. Sabiono. Ngerti gak? Su, Pak Subiono, nganggone su, su, Pak Subiono. Subiono. Yo napunten Pak Lurah. Pak Lurah Subiono. Nah, wis bener-bener gek jiko aku ndak salah. Gek jiko e jiko sini. Aku ya wedi. Muga-muga entuk jamu. Jamu enggal waras. Nomor pira? Nomor 16, silakan diambil 16. Kuwi wae wis kuwi nomor 16 kuwi Gatot Sujarno. Iya.
Ya terus terus. Lalu kok apa tukang ngentuk doorpress malah. Lagi. Oh beras beras lumayan bu. Oh dapat beras. Itu beras selamat. Alhamdulillah. Terima kasih. Oke. Ura-ura nang iki sing anu wae sing gampang-gampang wae. Yo. Iki dengan Pak Sinten? Pak Surono. Oke, Pak Surono, siap yo. Siap. Barange bunder tatune dawa. Ayo coba apa? Oh. Utu. Ban. Ya wis bener yo, gak cukup. Kok iso bane piye? Eh lah barang iki bunder tatune tekan Jakarta tekan Bogor iban iki tatune. Ora. Aja diteruske ya Pak. Ya wis. Gek jikut. Eh nomor piro? Nomor piro? 12. 12 silakan diambil. Alhamdulillah. Oke, mriki mbok genten kowe Mbak Tatin. Ah, oh ya. Dari siapa aku wedi ya? Mbak Tatin. Ono jare ketoke wedok bulane lanang aku ya wedi. Nggih, sugeng dalu Pak Tamil. Sugeng dalu Mbak Tatin. Nggih, pertanyaan dari saya. Surya Expo ya saya ini. Udah ulang tahun yang keberapa? Ketiga. Bener Mbak Lisa? Betul. Silahkan ambil Mak. Emang jumpa Pak Yung ala. Nomor pinten Mak? Niki Pak Min. Niki. Pak Min siapa? Pak siapa? Tommy ya Min. Oh Pak kira Pak Min. Pak Tommy. Nomor bolu oh, silahkan 8. Ambil. Nomor bolu itu apa? Nomor bolu yo itu. Alhamdulillah bataku. Nyicil gue kayak umat. Bataku sita ya gue ngapa? Nggak yo nyicil tau sesuatu rasio suka. Ini bapak es sini ya. Oh gue beri kita. Namanya Sinten Pak. Gue dengan Pak Sinten. Pak Endar. Pak Endar. Dalam ikon Pak. Oh wates. Pak niki naminipun kemantren nopo? Kecamatan kemantren nopo? Jeron. Nun? Hah? Anu dibali. Niki kecamatane nopo? Mantren Jeron. Mantri Jeron. Nggih. Bener. Pol jeneng juga meleh. Cepet to aku kudu entek lho kene ora. Dibuka riyen, Mas. Dibuka riyen ampun dilongke wong urung dibuka kok wis dilongke. Ora keneng iki kok. Dibuka sik pinten, Pak? Nomor 15. Nomor 15. Oke, okay. Ya, kita selingin lagu alhamdulillah dulu ya. Entuk beras. Ya, ya. Kata gue lagi labuh sih, Pak. Mbak Oriza boleh maju ke depan. Iya, sama... Mbak Oriza, Mbak Oriza. Mbak Oriza Siti, nomor berapa? Ada Mbak Siti, ya, buat Bukasi, kasih rengu. Ya, ya, ya. Bukan cani Mbak Nanti Tati. Masih ada itu ya. Kaya, kita ada ya, ketel listrik barang. Ketel listrik lu. Lah, yuk Magicom, ketel listrik. Kata listrik, Magicom. Yang ngelibat gue apa? Ketel tuh, dicolok yang listrik tadi. Kata listrik, Magicom. Ya sekarang mau, manut gue. Nah, nek dispenser ceret listrik lo. Wis do paham. Jungkat listrik ngerti ora? Apa? Hair dryer lo. Kayak pengering. Rok listrik ngerti ora? Apa? Duster. Apa kok duster? Udah dicolok ki gue setrika sih. Kene golek tekan daster iki kudu listrik. Lah apa, Mbak? Iso nyetrum ning kudu listrik. Oh ya wis. Seneng aku nek capahan. Celok yuk Oriza yuk. Sajake. Sajake. Mama
Kutul tat ini. Wah, muka-muka orang alamat ya. Orang ini mung tudinge. Oh iya. Nah, iki saiki spesial untuk Wiyoga ya. Yeah. Nek pertanyaan go Wiyoga sing iso jawab entuk jebuk Dorpres karo Sinden sing iso jawab entuk jebuk Dorpres. Karo yeah. Warga asli mriki. Warga asli. Saiki Wiyoga sing karo Sinden. Jam 10 ya. Mbak Tatin pertanyaan untuk Wiyoga, Mas Gatot pertanyaan untuk Sinden. Nah, oke. Okay. Dadine nek wedok nakoni sing lanang. Ayo, pertanyaannya apa? Lagi nganu pertanyaan sik lagi nganu ngajak kok ya. Kok sing iso okay. Maju. Oke. Gandeng iki sing dalang Mbak Elisa. Berapa umur Mbak Elisa? Yes. Iki sing ngajak ya. Berapa umur Mbak Elisa? Ding dong. Sapa Mas Bayu ta? Pira? Omong sing seru. Nganggo mic. 31. Bener apa salah? Betul. Oh bener. Ya wis gak jukuk. Kowe tak jukuknya aku apa jukuk dhewe? Iki milih dhewe apa iki? Alah ngono nek ra trimo kowe dhewe wae nyo, bukan dhewe no. Ya pertanyaan to Sinden, sambi di sambi. Iya, kok tak buka. Wis jupuken gak tak bukake kene. Iya, aku. Aku tak gawe gampang. Ya ya, go Sinden apa pertanyaannya? Mama pertanyaannya apa? Berapa umur Mbak Elisa sekarang? 31 ya. Alhamdulillah. Pertanyaan go Sinden. Piro umure Wahyu? Dung. Orisa. Wahyu sing ngendang. Wahyu sing ngendang no genten Wahyu sing ngendang no. Nomor 9, Mas. 34. Apa B? 34 apa B? 34 gede banget ngono ae. Salah apa bener, Mas? Salah apa bener? Bener banget. Telu papat bener ya sekarang ya. Pertanyaan silakan ngambil Mbak Orisa. Sekarang pertanyaan untuk warga sini khusus warga Merigi. Khusus Surya Diningratan ada berapa kelurahan di Kecamatan Mantri Jeroncong? Warga Merigi ya. Ayo niko monggo. Lho ngono ben warga kene yo tetep kumanan nggih. Ayo Mbak silakan Mbak. Nggih. Pak E sing go topi, nggih Mang mriki kan. Ah, tenang wae entuk loro sisan aku. Yo. Nggih, ya. Ayo, ini karo aku nih pertanyaan meneh sing iso jawab. Yo, pasar ning lor ngono kuwi. Jenenge pasar apa? Ayo. Sing iso. Pasare ana loro, pasar ning lor ngono karo ning kulon. Nah, ning kulon jenenge apa, sing lor jenenge apa? Ayo pasare, yo. Ayo sing wong kene ngerti kudu. Sing mau nggih. Ah, dengan ibu siapa? Marga mriki? Nggih. Alamate? Kumendaman. Nggih, onten
pirang kelurahan kecamatan Mantri Jeron? Tiga. Oke, okay. Bener Jiko, Jiko, Jiko. Jiko Mbak Tatin. Oh, beres Pak, tenang mon mriki nggih. Mbak. Nggih, nggih, tenang mon nggih. Dijek pira, Mas? Ambil ya, satu terus ya. Terus pertanyaane iki mau pasar Bapak, ning lor, kene, saka kene ngalor jenenge pasar apa? Sik, iki sik, iki sik. Ya, kuwi Pak. Iki sik, terusane ke mau ya. Sebutkan salah satu kelurahannya yang tiga disebutkan tadi. Tiga. Nggih, tadi kan jawabannya tiga. Nggih toh? Lah salah satu nih jenengan sebutke mon dari tiga kelurahan niku jenengan sebutke salah siji mawon. Nggih. Mantri Jeron. Mantri Jeron. Kelurahan, kelurahan. Kelurahane, kelurahane. Kecamatan Ninggiran. Kelurahan, kelurahan. Kelurahan, Pak, kelurahan, Pak. Kelurahan. Kelurahan niki mriki kelurahan. Sur, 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 sur. Sur di Ngatan. Ya, wis nggih bener, bener. Oke, ngoten iki. Tak anggo sur, sur. Kecepatan aku. Mriki Pak, mau mriki nggih. Kecepatane pirang kena iki? Kaya sing tukang ngedram. Nggih, 13. Nggih, pun ngoten mawon. Oke. Pak Limnas, iki niki apa pertanyaane apa, Mbak? Pas kok kene ngalor jenenge pasar apa? Pasar Gading. Betul. Betul, betul. Iya, Pak. Dapat, nggih. Nek kok kene ibu-ibu, kok kene ngulon jenenge pasar apa, Bu? Adra. Ya, nek kene ngetan. Pawira Taman. Betul. Ya, Juko. Ya, ijin nah. Wah, apa iki cepet ya. Lah warga mriki kok malah tau ngoten iki lho cepet. Sih telu. Ya, pertanyaan siji ne, buat TTL sekarang, Tatin Titot Lover. Berapakah tanggal lahir Tatin Titot? Yo. Yo yo yo, maju, ini maju, ya, maju TTL. Ayo. Iki anake. Oleh orang anake. Oleh, oleh. Kok ngandang mbak ini? Wah. Rana sing ngacung kok liane kuwi mau gursi tok to lho. Ya cepet, ya piro. Ndang ya takono mbakmu dhewe. Ora ayo ini boleh nilam ayo nilam. Oh ora apa-apa wong ya go ya oleh kok ya iki kan ini juga pendatang. Oh padune mbokne ya pengen kok. Piro laire? Laire Tatin Lesari Handayi tanggal piro? Terang tak-tak ora. 26 Agustus. Bener ora? Lambung wis sing lahir kok. Wis bener ya. Kok sing kaya sabar ditambahin no. Apa meneh? Sebutkan member Tatin Titot Lover ayo sing mbok ngerteni Nilam. Ayo sapa sing mlebu membere Tatin Titot sapa Lover grupe, sapa wae? Yo. Wong melu wong loro wae wis loro. Sing melu grupe Ibu Tatin iki sapa? Loro wae wis. Halo. Yo, sapa? Mas Komar. Oh. Sapa ne? Karo karo Mbak Yayu. Iya, betul. Oke, meng loro ya. Sing maton nyebutke jeneng. Oke. Ora bener ya, Mas Komar iki kuwi. Dije loro, salah iki pertanyaane pertanyaan goro santai iki tebak-tebakan zaman biyen. Nek dicokot malah nyokot apa? Ah, bedi aku. Kowe. Nek dicokot malah nyokot, ayo. Menoreh iki, menoreh. Nek dicokot malah nyokot apa? Tambah dorpres gamping semut sekilo. Semut nang payek. Semut nang wan payek. Lah kok iso nek dicokot ganti nyokot kepiye? Lah semute temenplek ning payek. Gek dicokot wong. Bener, ngono wae gek jiwa salah siji lho. Dadi semut nang gon payek bener dadi semut dicokot ganti nyokot ngono bae. Arep kentekke wis pirabot ne. Nah, ngono. Ijek siji, yo. Sing sebelah kono urung, Mas. Ayo, pertanyaan apa karepmu? Sekono kok dari penonton yang duduk di bawah itu. Nah, pertanyaan yo. Piro ambane lapangan Minggiran? Wah, angel. Ayo. Cepet cung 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 bubu. Angel iki yo sono ora iso. Ibu kene nggih, Mang mriki. Warga mriki jenengan, Pak. Sing khusus warga sini. Khusus warga sini. Ha, Mas, jenengan pakai sarung warga sini? Yang warga sini, ge, jenengan ya, yang pokoknya yang asli warga mriki, ge. Orang kayak pelaku pelaku, ge. Dilewati ya. Di, udah orang ketoro, ge. Kawas ngacung loh. Hah? Lah mau ngacung, gue nengon petengan, jurang ketoro tuh, mas. Gus, gus kebacut tuh, ge. Ge, se. Ah, ngono wis, ketoke langsung dinehke wis nyoh gak ngono. Kok dinehke? Iya. Ini janjane guru teknik ben dinggi warga mriki. Dengan ibu siapa? Ibu Lis. Ibu Lis.
Oh, guru PAUD sini. Alhamdulillah nggih tepat sasaran. Piro ambane lapangan kene? 400. 400 bener ngono lah, kurang ukur wis nggo. Bae sakit aneh warga kene ngono. Lah kon ra ngukur kene, bangane aku ora percaya aku sing ngukur. 400 meter persegi ya. Ya bener ya bener aku tangane aku muni salah kok ya kon ngukur aku ya. Heeh, lah ya bangane kawe dhek kon ngukur arek kosong. Lah iya. Iso tekan sesuk-esuk nang iki. Ora umum kudune jawabane iki. Ora umum. Lah iya berat iki lha kuwi malah ngerti kok. 400. Kabeh do jawab ora umum ngono 400. Heeh, aku yo lembare. Ya wujute ya. Tapi memang kebanyakan lapangan standar untuk olahraga itu memang bulatnya 400 meter. Oh iya. Jadi kalau kita itu jalan sehat neng kono kuwi selama 5 kali putaran kita sudah olahraga 2 km. Oh, sudah aku gitu kan olahraga ya. Olahragae cari keringat, basan wis keringat jebul keringete nang awakku dhewe. Ngerti ora tak cari aku mau. Berat. Yo, paringi taman jeruk Mas Gatot. Oke. Bisa kasih siapa ya? Ini ada Mbak Okta, ada Mbak Saras, terus siapa nih ya? Mbak Wahyu. Oh, Mbak Wahyu kerso Mbak Wahyu. Yo, apa Mbak Saras? Saras. Banteng kayaknya. Banteng, yo maju yo, taman jeruk. Nyambut gawe ini spesial untuk gawe. EFC Pak Nabianto. Buat Elover ada Fitri tadi datang juga matur suwun. Ayo sing omah wae sing do streaming matur suwun. Yo taman jeruk kanjeng Ancia. Yo lah ting. Gayeng. Anu tinge semene iki lampune sepir. Ayo ting. Karo Mbak Saras. Wah kaya apotek karo ya. Karo Mbak Okta lho Okta. Kasih sama maju. Ating kokean. Nah ora yo telu sisan rapopon. Kur. Sapa wae Mbak Elisa? Okta. Okta. Mbak Saras, Mbak Anteng, Mbak Wahyu. Mbak Wahyu kerso Mbak Wahyu ya. Yes. Teman-teman Mbak Wahyu. Wah, jan. Heeh, sindene kaya sindene iki ndak kaya apotek enggal Saras mongke. Enggal Saras. Saras enggal Saras. Ya, kruyukan lagune ya. Ya, kok kruyukan. Juruk. Monggon ah mau kok ya rada metu anten-anten. Kepi. Ora ono mikir. Gon ah kepi. Lah iya. Sahyaning bulan mono ah kok ya ora metu ah. Ah metu kepi to maksud. Mbak aku ki rong doang, iki kepi maksud iki sing direbuk. Jep-jepane ah mau lo Mas Gatot. Pas ah. Unamu metu ora. Lah aku ora ah kok. Nek ora ah berarti ora metu. Lah iki mau ki ora mbetok ke. Iki mau ki ora nganggo ah. Ndekmu metu ora? Gurung. Kok mah bingung lho. Ya kok nek ah. Ahe mandi iki jep-jepan iki nganggo iki lho kan nganggo jep-jepan, jep-jepan kendang iki nganggo ah. Muni po kendangmu ah coba. Ora. Muni. Ora karo kibote ah kudune. Kibot ki ora ana swara ah ana ora Mas. Maksude. Coba nek kowe ana ora suarane? Ya ana. Coba kaya ngopo? Ah. Ah, suara wis tenan. Suara masuk. Masuk. Pilih nyetel radio aku. Ya sak. Ning gunamu ana ora suarane? Piye sing bener? Coba mau lho kon pindangane coba balen ana. Ndang gendut. Ngono kuwi. Lah kene iso. Coba Mbak Tati nah. Coba, coba. Nang ngono ya ndang gendut. Mau apa? Anteng. Ayo anteng, iki mesti apik iki. Sing apik iki ora ra, njajal Mbak Wahyu. Coba. Mbak Wahyu sing kulino iki ya. Iki ketoke penak nek iki. Biasane anggere wong menengan ngene iki malah kayak boys kayak. Coba Bayu. Ayo to. Coba Mas Wahyu. Iso anggur piye? Kaya biasane kae lho. Ayo coba dang gendung dang. Ayo Mas. Ben mandek kendange ben cuwuk sik lagi ah. Dadi mandek sik lagi ah aja ah lagi mandek.
Baleni, Baleni. Baleni Mbak Wahyu. Kono ki mandek sik, lagi AA ngono. AA sik lagi mandek ya rekoso. Ya pisan meneh, ya pisan meneh. Coba-coba.